Muni yo antil cangkemmu. Lha iki durung ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulung sampean ajem aido ngira. Ceking mriko niku wis urut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki ajem aido dulmo gati. Mungsuhmu. Ontos sino, kula kalah ajrowo. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Ontos sino iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durung ngganti kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulai bener kendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mungguh sesuk durung dak terjadi belang bloto Jaya Binangun. Nek belang bloto Jaya Binangun, kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampean tok mawon. Ampun ngejak kulawa, sampean udah dadi ping neraka wangun. Peteng Udyono Miang Pansra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wata Prabanyo kang so merat kenyaring teco sisiring tadi wimbo kekondom re mengambar kongan
tineng kang awan sopo sopo om nikeng astino samantara tekeng tegal kurunaryo ya Kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka kapangyo tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati Dewang Sumoro Madinuwi Pono Sasmintaning Sun Jagat Wasesaning Bodoro Paman Paman Loso Jenar mugi kaprayoga no anggen jengan di golenggah wonten ing madyaning datul ing negari Ngastina dinten sak mangke menika Paman Loso Jenar kawula nuwun ngira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan namung drenan sak samulipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ngira anak Prabu ing Ngastina sampun lo tampi karyo bumbung raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jenengan iki lenggah Paman Loso Jenar kawono nun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan wonten negari Ngastina titik lenggan sak mangke menika nggil anak Prabu Duryudana Duryudana bapa ing saka lima kasekake cakno anggen ibu lenggah madaning datu ing negari Ngastina dinten sak mangke menika bopo merban turung saka limo astaka swala sila berdoba swala gimbal sumaranti hawala kula nuwun inggih ger sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing saka limo wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang bapa ing saka limo kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agar yo bombong raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah kula nak nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing saka lima dinten sak mangke menika apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno nggone si adi ngadeg ngarsanipun kakang Yayi Dimas Surtayu Allah diwaji sesembahan kula sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ing abdi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat semban kula ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang maratakno mring sagung para soto Kurawa kadang-kadang ingsun kanggo dang gantung sibo menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kanggo jimat sesemban kula Sinten Prabu Duryudana pun mangke Koko Prabu
dening sawetawis tanggurawuh jengan diku Kanjeng Kakawrabi Mandura rayi poro ing ngastina ngaturaken pasegan ponorami kunjuk sandam podo paduka Kanjeng Kakawrabi sesembahan kula Kakawrabi Duryudha Baladewa ing Mandura jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat yai sampun lo tampi asung pasganipun paduka Yai Prabu ingkang rumentah dhateng ngroko para ing Mandura akarya bombong raos sing manahipun ingkang ngroko ing Mandura namung kepareng ngkosok wangsulipun kepareng ingkang ngroko ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang ngroko kunjuk ngeso paduka Yai Prabu kadang kula ing ngestina Yai Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan iki lenggah hih yai sampun mboten kirang mlayu kepisawanipun ing ngroko ing Mandura titik kelenggan sak mangke menika Yai Prabu Duryudana Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene dinten samangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu miwasangganing para sepuh Paman Hari Sengkuni Bapa Durna sedaya katuran lenggah madaning Datulaya monggo dinten samangke menika sanes dinten pasewakan nanging kok menawi akarya kejut penggalipun mbok lenggah para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datulaya sebab sangge menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang benih kalatat ingkang sampun Kakawu Prabu Baladewa kula nuwun mangapunten nggih pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan ingkang abdi ing kepatihan ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala monggo klatri paring dawuh sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalanadat ingkang sampun menawi kepareng kawedharna dinten sak mangke ing bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana yai nadan ingkang raka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngestina mboten wonten ingkang gumana mosek wonten manahipun ing raka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yai Prabu ing mekaten gandheng raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngestina yai tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yai Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang menawi kepareng kapedharna kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tuwa paduka Yai Prabu Ngestina nadyan ingkang bapa ing sekolah limo semanten ugi nggir gandheng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negari Ngestina kados menapa ing dipun aturaken adipati Harya Sengkuni anak Prabu Mandura mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sing pangandika paduka anak Prabu ngrembak perkawis menapa tumuntun kababarna kula nedya nganglungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda tama paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana hanjrah ingkang puswita rum kasiling samirana mrih sekar gadung kong nas kandanyo maweh raras renaning dia oh
Prabu. Wonten timbalan, Yai. Wale-wale menopo. Anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sak mangke beneh kalatah ingkang sampun. Mboten badhe ngrembak perkawis negari. Miwa mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra Duryudana. Nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula. Yai Prabu tu muni badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos paduka Yai Prabu menika. Kula nuwun sewu, ingkang dipun penggalih menapa Yai? Kula Prabu. Mboten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat ingkang winastan Broto Yudo Jaya Binangun. Mereka badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Broto Yudo Jaya Binangun mereka perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Broto Yudo? Mboten wonten sanes kejawen namung sami arbat kamukten negari Ngastina. Sami arbat dateng kanalindran ing mapan wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Broto Yudo Jaya Binangun. Bloko Suto kemawon blak kotang terus terang. Manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngongsongso. Amargi sampun kegawangan wonten ing paduring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhah biyah kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Ketitik mungsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudhanipun. Mila sampun saged kula pestani. Bilih wonten madyaning Broto Yudo menika tanwandi kula sak kadang kadean badhe tumpes kelor tanpa sisa. Negari Ngastina badhe kakukup dening para Pandhawa. Oh Prabu, menawi kateman mekaten lajeng kados pundi? Lampanipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Bloko Suto kemawon melang-melang raosing manah kula. Menawi kula kedah nyabrang perang ageng winastan Broto Yudo Jaya Binangun ila dalah jagat wasisane kubutuh wayah dul jagat. Nyuwun pamunten Yai. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kula wau, estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah, majeng inggih klebus, mundur inggih badhe telos. Lelipun kados pundi? Raos gegetun ingkang paduka raos saken menika kala wau tumrap kula sampun telat. Kula tumrap kula sampun boten-boten ginanipun. Upami ta paduka Yai Prabu menika boten nandur raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa, tumuli negari menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa, ingkang sepalih kinarya mukti paduka Yai Prabu sakadang kadean. Tertentu lampahan menika boten badhe kelampah. Nanging gandeng paduka cukeng mongko pendhawane adreng wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Broto Yudo Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kodrating jagat. Mereka ingkang gadah damel mereka mboten titah nanging dewa sing duwe gawe. Mongko dewa mereka ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat. Ateges kodrat jagat menika mboten sagedipun selaki kedah kelampah. Lan wontenipun namung sagah lan semaguh sampun ngantos mingkuh. Sebab menawi paduka Yai Prabu menika tumunti tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Broto Yudo Jaya Binangun. Yayi menika tasih wonten kalodhangan. Tasih wonten setunggal srana Broto Yudo menika mboten saged kelampah. Menapa saratipun badhe kula lampahi? Menapa saratipun badhe kula lampahi kula Prabu? Saratipun namung setunggal. Negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yai Prabu Darmakusuma. Menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ing winastan Broto Yudo Jaya Binangun. Kejawi saking menika
mboten namung kadang-kadang paduka para kura ingkang uwal saking Bebaya Pati nanging klebet para wadyabala prajurit Nayaka Senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang ateges Yai Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negaring Astina dhateng pangwaosipun para Pandhawa menika Yai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumadosing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun prasasat sampun boten saged dipun wical mawi langaning driji inggih. Mila atur kula namung sedhi atur kula namung cekap monggo sak mangke negarim kawangsulaken dhateng para Pandhawa mereka badhe dados sarana paduka uwal saking Bebaya perang ageng Bratayuda nanging menawi Yai Prabu tumuli cukeng angekai negari Ngastina paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina la iki monggo mereka kedah dipun lampahi perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasitra wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan menang apa kalah mereka sampun hitunganipun tiang perang. Inggi Koko Prabu matur sembah nuwun paman wonten dawuh paman hari sengguni gadah memanggi menopo kula nuwun sewu lungkir menawi paduka ndangu dhateng abdi kepatihan mestinipun paduka mboten perlu ajri badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lungkir pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh Senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah bantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Warabisma anak Prabu Karna ing Awangga Kakang Premban Durna kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda mboten saben satriya saged anapaki kridhanipun Senopati Senopati Ngastina kula nuwun sewu lungguh lajeng ing dipun ajri menika wonten pundi menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing mabaratan menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka nalindra ing Ngastina inggih paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho kula aturi menggali babakan perkawis menika mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih kula nuwun sewu cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadana mung sedumuk jembaring bathuk nadana mung saknyari jembaring bumi Ngastina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan menika menawi cara kula Bodhono wonten dawuh badhe kathah pamanggih menapa nuwun sewu nggih. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten kanthi menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih nggih, paduka sampun ajrih. Raos miris ing mapan wonten menggali paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboteng yudha bebasan tinatah menjat jinono menter tinumbak bengkong sinuduk kutung menika tiang-tiang Ngastina iya kula nuwun sewu Adipati Karna ing Awangga ingkang kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata lajeng kula menika nuwun sewu najan dipun sawang separo netra sik niku basa napa niku dipandang sebelah mata ngoten Dik Pati. Maksude dipaji sawang separo netra. Najan mung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu. Menawi sampun purun cancut Taliwanda sinten ingkang badhe maido dhateng kadhekipun Begawan Durna. Monggo kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang ingkang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih niku saestu Dik Pati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Kresna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna. Nadyan remuk kasawurna. Kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih, nuwun sewu nggih. Kakang Premban Durna menika gurunipun para Pandhawa.
Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Pramban Durna, menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid, kok saged menang kaliyan gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab gon kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bapak Duna. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sampeneika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ilmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune, murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka lima. Nek saka lima ku murid kudu kalah karo guru. Lah gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene dora sinau nggih tepate nggih. Nggih. Bapa ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener. Ning nuwun sewu lho, Ger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nae ilmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen yo pinter tenan Kakang Durna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arep wong ilmune luwih dhuwur, ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contohipun ngaten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan itung-itungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upaminipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsu-mungsu menika kala wau. Lho, niku cacat Bodono. Wonten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem. Manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babagan pengendalipun para sepuh menika, nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki. Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pengendalipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling nalindra. Ngenaki dhateng penggaling nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane, sing baku penggaling ratu lega penggaling paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapos-sapos, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenengan kok ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Saniki kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Monggo wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludangan, Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan mereka langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane mangke riyen
menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ingkang dados gurunipun kula wa menika kula. Menawi jenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Iki mboten napa-napa wong genakit tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken, mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin keliwatan. Niat ingsun dadi niat sing ngene lho saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawur ngantos sami regegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatos sing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih broto yuda menika badhe kelampah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaing kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana, Pamandhari Sengkuni, Kawrabu Baladewa, miwah Bapa Durna. Kula suwun kanthi sanget. Kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwa kanalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Sidhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sabawa Ong Kaprapan dening Sang Nalendra Tama Mango-mango-mango nengi Lerwu Sing duka cipta Berputi mandono raras ing hong hong tintrim madani pasewakan negari Ngastina nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul nginyong rembak perkawis Bratayuda Jaya Binangun dadak sakole mangke kawis tinggal katingal mendung peteng Amayungi pura yogung negari Ngastina Dewi calponang mendung Kumedak Onyang madya padha nenggih Jawata ing sidik pangudal-udali wang pikula Narada merpeki nganing Nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagiyat Nata Ngastina Prabu Duryudana wau Oh,
pati jagat kinari among mbak lumembak pombak ing samudra Ambrangkanggeng Hawito dedenceng-dencengan Taman Aryo Muntun Jawa Muntun Kinten Babar Pisan Dene dinten sak mangki wonten jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina paman. Lha paduka ngertos menika jawata pawisipun sinten? Aduh nggir. Nyuwun pangapunten menika Iwang Pikulo Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, merkencong warudayong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apa lagi piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi sewijining kita ingkang ora nate manembah. Nyuwun pamunten pulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Hah, sapa ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun ta pakarya bombong tias ulun pengestu ulun taman lono ya kula. Kula pun dinggo jimat dayan ana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ah, sanggene ya ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripindhayan ning kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun lan liwat pangestu ulun tampan ana ya kula. Kula pun dinggo jimat dayan ning kasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripindhayan ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jeneng ngendi kula nggah pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Ulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kusik. Aja nganti kita banjur paring dawuh ing kaya mangkono, maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Daripun batus bundi Prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen ta iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi perang ngantosi ning Pandhawa lan Kurawa ing padha rebut negara Ngastina Pandhawa njaluk bali ning Ngastina kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh yen to Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka nanging ing wigati wit dina iki kita kudu tata-tata tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun wonten pukulun ya wis aja kita duwe rasa was lan sumelang aja kita duwe rasa miris nanging lakonana kodrating jawata iki kanthi tuwaju kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun matur sembah nuwun Dewi Paduka pulun sampun paring keterangan babakan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun ya pancen kaya mengkono lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa Sayektine mbok ya ana ya mung kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalan ing Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3
ingkang rambah kaping telu mula kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh ger kulup Kurupati Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana Aluna ngandika dhuhari ning sun Werkudara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumuntun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi. Mula ya kulup sortiti ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wandene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakno nggene padha bawara Sandrawina jroning datile negara Ngastina. Ulun kondur makayangan jongger, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundule nang penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mriki mestaken dawuh ulun. Pandhawa Pandhawa mbok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu pun boten wonten cana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni dan wurungo Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Hyang Bukula Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggir. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kuwi lho kedah kados pundi. Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Bodhono kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih jan nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae isa. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumoso kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Lah ming padha iso muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sak menika dipun gege mangsane digelak wancine digege mangsane digelak wancine pripun
sampeyan aja waton bisa ngucap ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing min kakean bacot ora ana nyatane nggih menawi cara kula digege mangsane digelak mancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang, setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa ngger jagat Dewa Bathara Wawan. Kula karep kowe duwe iku duwe partikel duwe penemu kaya ngoten iku sing kula karep kowe ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan ning ora di penemu babar blas ming paitan klambi batik racak-racak itu kaya ngono kowe kula kepengin sing duwe penemu kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kulo cocok, kulo matuk. Nek dinten iki disi perang wonten negara Ngamarta, disi perang Tengrendra Prasta. Mumpung serayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong limo digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken, Yayi. Kula nyuwun pamuten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun poyok dening para kawula, kula rasah gagas perkara dicacat karo jagat dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semono singgar dateng jiwaning kasatriyan, ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten, wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun sengguh wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teko duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gorawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe meksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki apike pripun apike kula tak bali teng Mandura. Duro. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh? Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin, lho. Lahir batin dhewe batin sampeyan ning kampung beda kula to. Niku niku wae ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe ego penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mung suwe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh. Madeg Senopati. Madeg Senopati Teter. Nggih. Pun boten nonten. Non pun boten nonten.
sampean beli sembien seneng sapa mereka? Wah, banyak. Hobi. Ha nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusaka Kurawa. Anak-anak kula mangkat kabeh dipati. Kula piyambak ngajeng nggepok perang negara Ngamarta. Pandhawa jeng kula pateni kabeh. Nggih, ning nika mboten mung kandhuk wonten ing pangucap luka babar dadi pakarti. Lho, mesti ning ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sendre. Sente. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, kula estoke. Pamaryo, wonten timbalan. Budal kula padha sibuk. Kadang kula soto Kurawa kan ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh pamit madhal pasilan. Sing ati-ati jaya bocah cilik Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kula tri. Ngawat-awati lampahing para soto kula. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih nengestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon wiwurung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati dipati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi niki dipati. Kleban klebon. Ayo jenenge weneng sawah kok ya. Oh ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baikon. Neng ya mbok isemprotke sampean. Seneng nek sampean mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestake dapat duka anak Prabu Duryudana paring nyuwun pamit madhal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur, nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Ah, oh, panjen bocah ora. Prandhek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan nemu dadi Den Mas Brata apa piye? Mboten merban. Angko dadi ngono iku njur keturon. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhal kampodo sibing sun kundur ngedatun non paramatal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik purna gatining pananggilan sanadya kundur ngedatun jeruk saking dampar kendara nampi gambaran gading kadhelaken sangganing pohomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning prabon kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata kanthi non saking mandro kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Thank you.
Dugomono. Wes bola bali bala dewa tinimbalan sawana negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak bala dewa prapta nang negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora wah-wah pambegane Nyai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedhe keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa gelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bak dadi pakartining para sata kula bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Carian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinta wis anggeni maya Wisnu Pratinta gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Naga Gini nggonku bakal metu ning dedharatan ing wigati bakal ngabekti karo pupundenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku. Kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra pun Antarja ingkang sowan ngabiyantu ngersa Waduka Kanjeng Paman. Oh,
samara pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbuk pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup om lho iki kaya Kakang Antarja ya Dimas lha iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena iya Kang oh Kang aku bareng karo Wisanggeni si Adiarti ndak menyang endi ayi ngerti yo satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa ingkang beda karo putra-putra liyane tegese beda piye Kakang Antarja prisa dhewe aku kuwi ora iso ndodhok aku ora iso tata krama aku ora ngerti unggah-ungguh mongko dina samengko wis mebar warata wis mebar yen to brata yuda wis nyaketi iya pancen kepara nyata lah aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu yen ora ngabekti karo pepunden Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa Kang mula aku arep Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta arep matur karo pepunden Pandhawa nek entuk aku arep Wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda upama ta ora aku arep nyadong timbalan ing Kanjeng Prabu Darmakusuma kewajiban karo Wisanggeni iki entuk kewajiban apa ngono lho Kang Dimas kowe tak kandhani yen terus jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bukulan Kanjeng Ibu Nagagini niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta ingkang wigati mung bakal nyadhong dawuh timbalaning para Pandhawa kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen terus dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun wala salah yen ngono padha bareng saklakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon meneh yo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta ya Kang yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni aja nganti pisah wong niati yo padha ayo Dimas tak tutke yayi kadangku Wisanggeni Antasena Tuti lamun katututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelar tirawang bang ngong ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjengwa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para satra Kurawa dampyak-dampyak. Sajaipun anggem wigatos. Wo, menawi dipun marengaken kula badhe nyumriksa. Kanjengwa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja, wonten timbalan. Bina penggaling Kanjengwa kok Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda mulo aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasé Wakanegara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngukuh kemenangan, nah yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngukuh kemenangan, Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir. Om yen pancen kaya ngono kepasang yugya katujengenu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadek nang ngarepe Surtayu, malah kadhak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati mangrurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingin bakal dapuk awakku dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta. Ayo patenono Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora ketuku mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon dudu babati gamanmu kowe karo Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih pati sumuk nyawamu idam terbelo parat. Antarja ora baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang jajal loro. Wakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama. Siwa Surtayu. Thank you.
Eh, mundur. Antaséna, Swatama, dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadamune marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Gila apa? Antaséna? Pak di Durma Gati. Jalan yang maju Antaséna. Aku barang Yono. Lombongan. Ayo kencang Blata Yudha Gege Mongso Gelak Wanci. Ngalahke Antaséna Antaséna iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antaséna karo Antaséna. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli apa? Ngeli ngeli apa? Ngeli ngedeni lho ngeri ngeli sing dadi nyatane Pakde matek dening aku dibano hoi modal hop modal pecah jajamu semplok jajan kejepe ora ya penyakit ayo nggawa wadya bolo oh anu wis nggawa Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Ah, modal, modal wedian lah apa. Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal iki. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa dadi no. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebalang tenang. Ayo gage, warisan aku. Wait. Japa mantra mantram sakti diimpake sur iki wis arep ngancik Bratayuda mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mongso gelak wanci perang Bratayuda lah kok dadi ming ketemu Antarja Antaséna wae kok do geger iki coba petungan arep menang piye le arep iso unggul piye mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar kacir ora karo-karuan man ngapa nurun sewu kula nek matur akeh-akeh sampean mesti maido saniki ngeten mawon sampean kula tak nyawang jajal mungsu Antarja Antaséna niku wonge ampuh napa mboten sampean ngerti kula kali karo Darma niku pengarping prajurit niku mawon ora menang karo Antarja karo Antaséna pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mongso gelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah ning saniki apike Kurawa dikrumpukke nekake kiai dongaku dosa man sadurunge tekaning pati iki omong apa ta kowe iki kok malah kon dongaku dosa donyun ngapura sebab kula kinten binjang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh
nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa? Pandhawa ming 5 arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Aduh utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming maido. Sawake loro dipaido. Rasane teng ati kaya diris-iris. Karto marmo kula kalah aja napa sampean. Ya wis nek kalah mule cukup paitan. Satama nggih Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antarsena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ono. Ono sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ono. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Kudu dipadakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antel cangkemmu. Lha iki rung ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene. Ceking mriko niku wis ulet. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan sak niki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu Antarsena kula kalah aja kula. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antarsena iki sak anakmu kowe iki pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti kanek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kula wae kon mulai bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula wae kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mumpu sesuk dilondak terjadi belang blote dadi binangun. Nek belang blote dadi binangun, kula wae mati niku mesine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampean tok mawon. Ampun ngejak kula wae, sampean kuwi dadi intip ning neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing gureng maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung makmu. Jin. Maju ora? Kulon. Rene sik. Ndak nek arep omong iki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ngora ora kami sosolon. Wong kile kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon, nek alun ki ra tau alun-alun ra tau kami sosolon. Coba alun, alun. Mung suwe sapa man. Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Mono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu iki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Nggih, Mas. Maju ora? Maju pantang mundur. Wong suwe sinten, Man? Antarsena. Nun. Mandel ora. Ming kaget ora kami sosolen to. Arep aku muni Antarsena kuwi tetep tenang. Tenang alon tenang ngusuhi Antarsena Antarjo wong loro. Ha ngono ki rak penak to wis saiki maju arek ketemu karo Antarjo apa arek ketemu karo Antarsena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho la sido maju ora sido. Nek sido arek ketemu Antarjo apa Antarsena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua. Maju kana. Antarsena petukno terus diantemi bondo tangane kerincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendiko nyesta akan dawa. Mangkat. Inggih paman. Sana budal.
rasah senanangan alus wae nggih nggo ndak kami sosolen nggih man lah ngono rak penak dirasake to wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan lho jik nek cuman alus ki jane kowe iki ya apik nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak Di. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Lelemes ki neng kono mau neng kene wis kudu. Kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Mau susu Ramrata jaya Ramrata imbang podo si traksi ngono kuwi aja sok duwai ciri kasih bener Antasena piye kenceng kekenceng Brata Yuda timbang ngenteni dadada wing dititiwon saiki memang kari dalan loro. Dalan loro piye? Iwo apa nengen? Lho. Dalan loro kok sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakini anu laku nih para sesosoto Kurawa wani bukan aku sing tak mesin ini apa bu ayo kau yang baku sing tekanin pati wah kelakon tinjum biru lu kok tinjum biru lu kok mama mati tenang aku yo. Alun-alun coba di Betan. Kok dibalik ini dan mama alon bae alon bae alon sareh loro kok kon sareh kula wis iso sareh pan tetekan riko kula isih alus Antasena tak tantang Antasena wani ora karo Antasena nggih tak arep perang kok klemak sing biasa wae Pakde jebret kulo terus malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dudut dodone Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kulo nabok dodone niku cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula ngletak. Ujug.
Antasena nendang rai kula tembel. Tembel. Tembel ben. Tembel. Ngoten niku kula nganti keder awak kula gedhabikan gobek-gobek rararararuan. Dititi-titi pindone man jebret. Oh. Cecet-cecet canda Antasena buanting teng lemah. Brek. Terus diuncalne man. Hmm. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sisih kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Keketiban wayang kok ora tangi. Terus lu gugah jojo, tangi jo, napa jo. Terus lagi to. Edan rano. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah yo mundur. Ki. Waduh. Wah. Wah, Antasena panjang digdaya. Heeh. Wis dudit nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesah sampeyan iku edan. Mlebu niku mengke pengen metu kok malah. Ora entuk metu meneh iku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dul nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Delok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Delok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Allah kula mboten tatu mawon. Wan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarjo, ora tau menang karo Gatun Gojo, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Surono. Atrimo mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi? Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kura oleh arep perang ning Ngamarta piye kok kura wis bubar sarsaran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono ora ya sak karemu. Wis nulang gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning rata iso kelakon. Kono paten yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon niku wis bola-bali wonten niku wae yo golek dalan liyane mawon Mas ya. Mas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang perbatang. Bakal gigi mongso gelak wanci Bratayuda. Liwat njeron bumi men cepet lakune matur karo Pundin Pandhawa. Ayo Dimas, tak tuti ayi. Yo Kang, tak derekake.